bosku, balik mana boy ini channel YouTubeku. Oke, langsung kita push rank bos gasken. Oke, linknya main NXL Jondol 124. Oke, kok sok-sokan gawe gusin gue he. Oke, Baksia AMX udah. Oke, langsung Valir gas. Wih, jenenge sangar boy. AMX aku dan 4 anak haram. Wih, langsung ini game bos gasken. Oke lur, iki bolo gue enek lapu-lapu. Widih, Irita 89 bro. Untuk top global iku ada iki auto digendong iki. OSC Myanmar bos, Myanmar logika Alexia. Wow, iki Myanmar palsu apa Myanmar asli bos. Oke lur, langsung gas kena iki wis. Boloku enek lapu-lapu Irital Hayabusa sopo rek Atlas Valir. Oke, langsung juga share siji boy. Tuku mana Regendoro 2 biji. Oke, langsung di tengah. Oke, nice. Lapu-lapu oke. Semak sih boy. Semak sih boy. Aduh gak kena anjay. Oke, press dulu boy. Santai farming terus ya guys ya, farming terus coy. Ya adik Joni mundi bos. Oke, njogok gold tower. Waduh, enak adik Joni, ampun. Oke, ben farming sih. Dia ini tengah-tengah sih. Oke. Waduh. Early Balmun ngeri sih boy. Itu Balmun nanti. Widih. Woi. Oke, level luru boy. Pati ini sih. Widih. Alukat diperalukat ngeri bos. Enak ilos. Santai. Mundur dulu bos. Mundur dulu. Kei gak entuk. Aduh. Wah, iki ilos ngeri. Clear minion sih boy. Oke, santai dulu. Mundur boy. Oke, nice. Oke, enak adik Joni meneh cicili terus aku bos. One attack opo iku bos. Santai jane adik Joni. Oke, mundur dulu. Jaga jarak. Aduh, seperti jarak antara kita boy. Mati bos, nice. Wede pro le uga ini anjay. Ben seneng dai bos, ben seneng. Oke, enak alukan nggih NOD sih bos. Santai sih dhuwur, santai boy. Aku runu boy. Waduh. Sik bro. Gas. Keliru. Wah, nice mati iki. Wafat boy, mundur boy. Wafat, aku sing wafat lakone. Fight. Loro karo mati ku, double kill bos. Musuhe lah kok double kill anjay. Oke, santai dulu. Alukate mati, sementing boy mundur boy. Isore boy. Santai, kurang dadi item bos. Alukat ngeri iki. Wah, untuk hibur alukat musuh rek. Rotok berat iki. Angkat. Oke, nice. Oke. Isor awas isor mundur dulu boy. Mati iki. Wah, lo blunder. Wafat boy seorang sih boy. Bagus, gas. Aduh. Kena ulti bos. Oke. Maju iki. Woi. Gas.
Oke, nice bos. Nice lambat menrek deh brek. Oke, Alucard level 6 boy. Ayo, karep iki. Alucard gaskan. Alucard gaskan si boy. Hei. Tuh, karang dia ulti lagi ya. Mati boy, wafat, bagus. Iki. Kok mati ta? Mati, Bos. Ya Allah. Bayanganku ketutup dinding oh. Anjing banget tuh. Pus. Terobos aja lah anjing ah. Lagi. Begini doang lo. Mundur sih boy. Oh gaskan, mati boy. Hei. Tolong. Hei, ayo gas. Oke, bagus. Mundur dulu boy. Ayo, aja lali tarteli boy. Dhuwur aman. Oke, nantangin Valor gue. Leuka iki anjay. Aduh tartelek nek musuhe. Ya opo iki? Lapo iki wis. Mundur sih bos. Dhuwur, gas dhuwur. Lep. Pukul anjir. Aduh, mati boy. Hei, enek lapo mundur kene. Kata iki. Assalamualaikum. Bantai. Oke, cakep banget. Aduh, ayo busane, gak apa-apa, santai boy. Enak men drakon. Ayo push turret. Oke. Nice. Tengah untuk boy. Waduh. Buff. Oke. Mundur sih boy. Oh, nantangin. Mundur sih coy. Langsung kayak ice queen one boss. Ben lemot anjir. Santai sih boy. Oke, iki skill si Valor lek kena musuh iki reset lagi boy. Aduh, bahasa aku kok keblepotan gini anjay. Iki. Oke. Enek Zak, ning di Zak. Tolong gua, Cok. Aduh, astaga. Woi, diam, Mbak. Sumpah, jago banget gua, Cok. Tidak terkalahkan, terlalu gila, terlalu cepat, dan memang terlalu sakti. Parah, men. Aku woi. Sik woi. Situne gorong enek, santai sih. Lek war ngene aku sih lah, bos. Oh nice. Lapu-lapu gaskan. Mati sedoyo. Gak mati boy. Wafat ya. Ayo turtle yuk. Turtle. Turtle. Oke. Turtle dulu bos. Wah level 10 rek. Boloku rek. Dora gak bos. Nice. Langsung buff biru gue ya. Weh, top lokal ya. Musuh top kayak bolo top lokal pedesaan Valir. Gasken auto rata boy. Mantap jiwa. Isor aman gak? Wih, isor wong telu boy. Sik boy. Alune. Tunggu dulu. Alune. Alah, wis. Kok sakno MMA. Wih, aduh, duwe dikeroyok. Weh. Megagel anjir. Ya isor enek musuh mang isore. Enek Zak. Weh, tolong. Weh, tolong. Weh, Rinio. Anjir. Rino delok lah bolone ning ndi. Anjir enek adik Joni, Bos. Udah Bos. Oke, untuk Buffy gaskan nice. Sik njaluk nyawa nih, Bos. Ultimate siap iki. Waduh, aku cek mlaku lho. Minggir boy. Minggir le. Awas. Ini adik Joni awas. Alucard, ayo tarik boy. Aduh narik opo kowe? Waduh. Ilose buka war. Oke. Aduh aku kena. Mundur tarik flicker. Undurne gas ceprit. Aku di ulti boy, si boy. Ayo kasih rene. Tolong. Waduh. Alune, seta. Enek minion no.
Ayo, aduh nek Isak ning mburi rek. Aduh nek Isak ning mburi rek. Jangan dulu tidak. Wis tak gawe ulti ini. Pasrah men anjir. Isake gurung duwe, aku mati aku. Aduh lemot aduh. Sik tangi ndi tangi iki? Aduh tangi cek recall. Sik sabar dulu boy. Sabar dulu. Oke siap. Langsung gawe iki wis. Glowing kon gak apa-apa. Sik enteni tangi sik boy. Angkat boy. Idi recall. Sosokan ya idi. Nice bos. Zaki sih iki areane sing. Aduh. Aja ngelek. Aduh nyawaku sekarat anjir. Dipencoloti alu mati iki. Wis. Awas woi, mundur woi. Mati boy. Udih. Zaki. Mati bos. Bagus, angkat. Aduh, kakak nek bisa. Tadi kursi cipu anjir. Ayah, hei. Astagfirullah, ayah. Widih. Widih. Licin kali kau, bos. Ha? Tiba ayahku kak noob bos. Widih. Lot iki. Record ae duwe tas. Lot Mas. Ayo lot ayo. Oke, mari wari sih. Ndu risor kena boy. Bawa pang jupu. Bantai. Oke, cakep banget. Bantai coy. MM aduh mati rek dipencoloti alu rek. God like double kill Widi. Hayabusa aku boy. Oh ini menang ya. Nice. Gasai. Endi. Mati boy. Udi lapu-lapu boy. Gas ae lah kok nih. Wis. Mundur sih. Menang le uka ini anjay. Ya ngene iki tier legend bos. Wis sing maine ngene-ngene iki wis. Victory. Oidi. Legend papat bos. Aduh, muntun medit lah kurang 4% tok legend telu. Gak masalah wis. Engko menang meneh. Iso legend telu. Oke, matur suwun kanca-kanca, matur suwun dulur. Wis cukup sakmene videone oke teko aku. Bye bye.